Semenjak Semar hilang, muncullah Semar palsu menawarkan susu. Anak-anak negeri menyusu pada keserakahan, pada kemarahan, pada kehormatan, pada kedangkalan, pada kesombongan. Kiji merupakan cuplikan dari bait prosa Ilange Semar, tulisan budayawan Sindunata dalam bukunya Air Kejujuran, yang menjadi inspirasi lahirnya karya pergelaran wayang kulit Kiji. Tindak tandukan tumoto. Rogok-rogokan heneng pangrasak suwe tenan kok. Ayo, awak dhewe terus kepiye nek kowe ngene kahanane? Kere saya dadi kere kahanane. Ayo, kene-kene lho, Bun. Tunggu dhisik, tunggu dhisik. Wah, Jan. Tak goleki ngalor kidul ora ketemu kok. Jan. Lho kok ya ora pamit wong tuwa. Wah, Jan. Wis. Mah, yo karo wong tuwa iki kudu sing ngabekti. Aja waton grusa-grusu waton ngomong kaya ngono kuwi. Mas Jan Romo ki ya nang ndi ngono lho. Awak dhewe kanane saya grantes kaya ngene. Duhalah. Pancen kanane kaya mangkene kagareng. Kanane saiki ki saya gegirisi. Zaman saya nelongso. Mergo kelangan kiyaine Semar.
tak kira ya ora wong mergo pirang dina kemungkur ning wis sakwise Rama Semar ki mendro kahanan donya ki sangsaya ajur. Walah jan Semar ku ya tak anggap wong tuwa, Semar ku ya tak anggap pamong mitra. Para kawula munggah para pamong praja kuwi butuhke kyaine Semar. Nek ora selak kahanane kaya ngono kuwi. Para among tani uga butuhke kyaine Semar. Sopo sing ora butuhke kyaine Semar coba Kang Garengga meneh aku ya tetep butuh tenan. Aku ya tetep butuh kok ya tru. Ayo. Mo Semar. Mo ya ora ketok-ketok tenan sih. Bapak wis pancen ilang banjur sapa sing bakal tak go gondelan jroning urip iki tro sapa sing arep tak sambati sapa sing arep tak go gondelan coba walah bapak iki kok ya lunga ora kabe. Ing atase anak sing gugal-gugalan nek kelangan kiai iki ya jan. Uripku kaya ora ana gunane tenan, Tru. Iya. Awak dhewe kudu sing sabar nglakoni lelakon iki. Wong kudu pitaya karo dat kang urweng dat Gusti Kang Maha Welas Arto Asih. Muga musuh tansah ngayomi, ngayomi uripe awak dhewe iki. Kang Garengga ya Tru wah ya. Coba nek kaya ngene iki kahanane kusono ya malah mung sengsara kabeh. Walah walah sing sabar tro awak dhewe sing sabar tenan yo kok pancen urip iki lelakon adile mung dilakoni. Rino wengi apa yang kelakon kaya ngene iki kahanane coba. Sedih ya sedih ning apa ya saben dina ngrasake kaya ngene. Apa Rino wengi awak dhewe iki tansah ngrasake kaya ngene. Nek kok iki sedih. Sedih kedelarung-delarung ya ora bakal apik kedadeane. Ayo. Coba saiki nak dhewe lagi susah kepiye? Loro. Heh. Semar sing guyoni. Belum. Suarane sapa kuwi? Dadi kyaine kok dene. Coba Kang Garengga kok sambati. Ya ya kosek. Wah, gegek menek ning dhuwur keto ya. Ora ono, Cik. Lah coba nek saiki awak dhewe kesel, ora coba piye? Semar sing dicetik. Padahal dicetik barak itu. Jamaah
ngarso adol rai. Wasis kumbar swara waton ngucap tanpa amung wenang mo